Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat At-Tur ayat Kemudian Fawailun ayat 12. Fawailu yawma idzil lil mukadzibina alladzina hum fi khawdi yal'abun. Fawailu yawma idzil lil mukadzibina alladzina hum fi khawdi yal'abun. Yawma yud'auna ilan nar. Yawma yud'auna ila nari jahannam da'a. Yawma yud'auna ila nari jahannam da'a. Hadin narul lati kuntum biha tukadzibun. Afasihrun hadza am antum la tubsirun. Afasihrun hadza am antum la tubsirun. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un 'alaikum. Islauha innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Allahumma arhamna bil
Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahma aw madzakirna minhum ma nasina wa alimna minhum ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Fawailun mongko utawi cilaka utawa neraka wel yauma idin ing dalem dina iku lil mukadzibin kanggone wong kang padha ngerake yaiku alladzina wa akeh hum wa akeh iku fi khaudin ing dalam haud perkara kang batal omong-omongan sing batal ya abun padha dolinan sapa wong akeh. Yauma yud'auna ing dinane ditolak sapa akeh utawa diundang sapa akeh ila nari jahannam maring neraka jahanam da'an ing kali ditolak temenan ing kali diundang temenan. Adi utawi iki iku narun neraka alati kang kuntum ana sira kabeh biha kelawan neraka tukadipuna gorake sira kabeh. Ayo sadurunge nerangno Allah sumpah untuk menerangkan sesuatu sing penting bahwa azab iku mesti bakal teko. Nek wis teko gak ana sing isa nolak malau min dafi kana sing isa nolak. Kapan ya matamurrus sama umaura nalikane langit digoncang lan sak nemen-nemene goncang watasiru jibalu saira sampai gunungku melaku maksudnya ajur. Fawailu ya maidil lil mukadzibin mongko cilaka ing dalem dina iku kanggone wong sing padha ngorake. Mukadzibin iku sing isa ya apa sih? Alladzina hum fi khaudin ya wong-wong sing dulinan ngomong-ngomong bisik-bisik di dalam kebatilan yang abun digawe mainan. Jadi main masalah keduniaan tok, ora masalah akhirat blas gak dibahas wis. Jadi dalam dunia omong-omongan apa istilah itu konferensi diskusi di dalam masalah kebatilan. Ndadekno agama sebagai mainan, ndadekno agama sebagai olok-olok, digawe keguyonan. Yauma yud'auna ilan nari jahannam. Nek yud'u iku dimaknani dakwah nyeluk. Da'a diceluk temenan.
utawa mesti ditolak dengan ditolak sak nemene dicongkrokno, dicegurno. Mulane perlakuan nanggone ahli neraka itu gak ana sing lemah lembut. Mesti kasar. Mulane garis surat ayat apa iku? Suma fi silsilatin dar'uha sab'una dira'an fasluku nuri talene rantai 70 dira ditarik di lebokno neraka. Dadi wis secara kasar cara nglebokno nang gone neraka iku waktu nggone sirat ya kasar ya digantoli. Nah, wong sing iman amal salih bener mlebu swarga ya kayak ana sing kayak manuk, ana sing kayak pilat sak ketip ngono wis tutuk. Ana sing berangkang, merangkak, ngesot sak teruse. Lah nek sing nang gone neraka digantol kalalip. Hadi narlati kuntum biatu kali kilo neraka sing biyen mbok korono. Apa yang ngono tok dilokno pisan. Apa sihrun hada? Apa sihrun? Ana ta mongko utawi iki iku sihrun sihir. Apa hada iki? Am antum ana ta utahe sira kabeh la tubsirun ora ningali sira kabeh iki sing anggap sihir biyen ngomongno neraka kaya tau neraka ae, ngomongno swarga kaya tau swarga. Sihir iki bareng ditempukno nang neraka temenan. Apa sihirun hada? Antum la tubsirun. Apa iki mbok anggap sihir? Apa jan matamu gak delok? Ya wis terpidana ya wis dikasari tok, gak ono istilah lemah lembut. Mulane alaiha malaikatun giladun syidatun layak sunawa ma amarahum surat apa? Dian? Loh. Tahrim, ya Allah. Kayak wis apa? Watakun arawati wakuduan naswa fijarah alaiha malah ikatun biladun syidatun layak sunawa ma'amar. Dadi malaikat kejem kawete kawat layak sunawa ma'amarum ora nulayani perintahe Allah. Sama kan jaga neraka malaikat Malik wong kejem. Wis gak tau mesem blas pokoke. Apa sihir ada? Iki asih bagam sihir biyen. Am antum la tubsirun atau sira kabeh ora ningali. Islauha wis mlebu sira kabeh ing neraka fasbiru. Mongko utai sabar sira kabeh. Aula tasbiru utawa ora sabar. Wis mlebu nang neraka, sampean sabar gak sabar mlebu wis. Sawaun padha ae alaikum atase sira kabeh wis padha ae sampean gak sabar gak sabar. Bukan surat Saffat ayat 15.
wa idza dzukiru la yadhkurun wa idza ra'au ayatan taskhirun taqalu in hadza illa sihrun mubina. Sihir iki jadi sing diterangno dening para rasul, para nabi iku dianggap sihir. Islauha wis mlebu fasbiru aula tasbiru sama sabar utawa ora sawaun alaikum wis padha ae. Dengan surat Ibrahim ya apa itu? Sawaun alaina ajazina am sabarna malana mim mahis aslikur. Kalau hadana wala hadainakum sawaun alaina ajazina am sabarna malana min mahis. Padha ae kanggo awake dhewe iki. Awake disambat utawa ora sambat ka ono maneh nggon ngalih. Jadi wis Allah padha ae sabar gak sabar padha ae. Surat Al-Furqan ayat 13. Wa idara'athum mim makanin ba'idin sami'ula taghayudun wa zafiron wa idza ulkum ya makanan dayiqan muqarranina ta'au nalika suburon la ta'ul yama suburon wahidan wa ta'u suburon kasira. Dadi nalikane wong akeh ningali jahanam mimakanin bait saking panggonan sing adoh. Dadi jahanam dari jarak jauh wis krungu. Laha jahanam taghayudun wa zafiron muring-muring muntap jerit. Wa idza ulkum ila makanin dayiqan nalikane wong dicemplungno ndek tempat sing sempit muqarranina digandeng da'au nalika suburon bengok-bengok suburon to cilaka ingsun la tad'ul yama suburon wahidan wis aja ate bengok pisan wa da'u suburon kasiron bengok-bengok sing banter sing akeh. Na'udzubillahi min dari. Dadi sik kaya mlebu diseneni, diuring-uring, diamuk. Apa sih ada? Apa iki mbangkep sikir? Am antum la tubsirun potakon gak? Delok wis mlebu fasbiru aula tasbiru sawa alaikum. Sama sabar gak sabar padha ae inamatu jazauna. Sak temene diwales sira kabeh ma kuntum barang ka ana utahe sira kabeh tak maluna padha nglakoni sira kabeh. Dadi gak Allah gak ngani ngoyo tapi salahmu dhewe. Dadi cara padha ya misale sampean nang pondok dituduhno iki aturane nek sampean melanggar ngene sanksine ngene. Nek sampean gelem taat aturan ya gak ana masalah, tapi nek sampean melanggar aturane ngene, ikope ngene jelas. Lah kok sampean melanggar ya salahmu dhewe. Wong wis ero aturane gak oleh ngerokok, kathik ngerokok. Gak oleh dunyeng pen HP kok nyimpen HP. Wae jamaah dikon jamaah gak jamaah ya wis
islauha fasbiru aw la tasbiru sawaun alaikum mlebu neraka jahanam sampean sabar gak sabar padha ae ajazi na'am sabar lana malana min mafis awake sabar gak sabar gak ana nggon ngali inama tujzauna ma kuntum ta'malun ngene iku diwales sira kabeh sebab olehmu padha nglakoni ya kelakuanmu dhewe. Mulane pelanggaran aturan Allah itu tidak merugikan Allah sama sekali, tapi merugikan diri sendiri. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Sampun gaya apik kang gawe dhewe, sapa gawe elek balik nang gone awake dhewe, beratno nang gone awake dhewe. Wis, ada pertanyaan? Ya ada. Jadi itu ya. Mulane nek wong iku mang wis ganti iman, ganti ke apa jenenge kepercayaan, gak percaya ana ing ngono-ngono iku mang ya wis terserah sakarepmu dan resiko ditanggung penumpang. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Da bakiri Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusir. Orang tua Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.